Anang urung gegek nih wong wedok. Ngono kon jekone lepek. Mending jekone lengser ke ben gawe ngokok. Ayo Le, luruk Le. Nek tarung ben menang Le. Ayo Le. Ayo Le. Oh, bau Le. Tadi hari ini boyo tinggal tidak pada tak mau ngeri. Jangan kena kulitku, jangan kena kuluku. Kamu gak pedot gasku. Awas. Gak urus dia tadi. Dan gasku pedot tenan. Dikantani dah sepuro boyo kena. Bayaran Gang. Yono. Nah terus piye ki Krim? Nah, saiki awak undang golek ana tonggeng. Saiki bongko. Bocah pangapek kok. Saiki to Gang ndang golek ana bendang rimo bayaran. Demon. Dane Dakrim golek tonggeng ki opo to? Waduh, tal apa piye? Terah Dakrim bocah gemblung. Piye Gang? Kenek Krim. Lek mung golek ning ndi to Gang? Ini mburi to Krim. Sampai genteng tak bukai, boto-boto tak bukai. Yo meneh kok sampai pot-pot kuwi tak bukai ya ora petuk tonggeng belas. Bocah pangapek kok. Maksudku tonggeng dasiran kuwi lho, Cuk. Walah, mati tonggeng to. Ngono ra ndang ngomong kat mang kowe iki. Raimu no. Krim, Ngapa? iki lho omahe iki lho. Delok gogoli kaya ngono. Dane wae minggat apa piye? Yo Gang. Ayo. Ini tonggeng wis ndek gawe ora lho. Ha iya. Terus ki piye? Awake dhewe iki ngomah sadu minep kabeh. Wis ngene Gang. Mantene digombalik ae. Wong ngono. Yo no. Oke. Loh. Krim. Lah mantene ndi Mang? Yo poro to Gang. Lah memang lo takon nang mburi, lah nyapa to malah geret nang ngarep kowe. Benang mang mbok kongkon ngewangi ning ngarep lho kok. Kok nek kowe bilang. Ya enak iki Gang. Ini guru-guru raimu lho. Wong takon nang mburi, kok malah melo-melo nang ngarep. Niki kena gak sida cair no. Iya Gang. Terus piye iki? Wis ngene. Aku tak goleki mak di tonggeng. Takon ngewangi goleki manteni. Bocah panggah lho. Lho. Ngono kuwi padha arek ula marani gepuk, Cuk. Oh iya ya. Lagi terus piye, Krim? Yo lari no. Oh, terus Dakrim bocah dancuk. Wong ngejak mlayu kok malah di sini.
jenenge pitik bendina dipakani ora gede-gede panggah cilik ae. Pakane lho wis entek 10 kental. Isine nggur nyucuk, ngabruk. Kaya jurakan wedok ae. Isine ngamuk-ngamuk. Gak iso romantis belas. Ngono kok dadi jodohku. Biyo, isu sing diurusi nggur pitik ae. Lah nek gak ngurusi pitik ngurusi apa to, Bu? Ngurusi dirimu ya engko bengi to. Wong kok nggur ngono, ora nyebut. Bendina lho wis tak sebut dirimu. Panggah gak krasa wong wedok kok panggah ngomel-ngomel ae. Gak enak kopi kono lho. Arep ra ngomel piye to? Wong wedok bendina tandang gawe dhewe, ora tau kok ewangi. Nang dadi wangi tak gene kopi kono. Jenenge wong wedok kok ganas kaya dom Inggris. Ngono kaya urip. Lah iya toh. Wong wedok bendina isine kok muring-muring ae. Gawe kopi ku lho. Nek gak delekne wong lanang ya ora Jawa. Beh. Yo, dadi ombe wedang iki. Sik to, Bu. Ana ngopo neh to, Pak? Jane gawene kopi aku apa arep nyunggur jarian to? Piye to, Pak? Digawekne cilik, dikira wong wedok pelit, kurang perhatian. Digawekne gedhi, kurang trima. Karepmu piye? Lah nyang opo ora mbok dadak pisan tak ngene kungkum ben bedodok. Dikono lepek kono lho. Ya, jolali. Yo Bu. Karo Pak yo pada beres. Wong lanang urung gegek nih wong wedok. Ngono kon jikone lepek. Mending jikone lengser ki ben gawe ngokop. Ayo Le, luruk Le. Nek tarung ben menang Le. Ayo Le. Oh bau Le. Aduh. Itu Bu. Bang, lepeke. Kok pinter man bojoku. Lah nyapa to Bu, kok mbok jikone lengser kok gak tampah pisan ben penak lek ngokop. Ben gak urus aku. Barang kuwi ya Bu, nek ombo kuwi ya ora enak. Wong ngono. Lek wis ombo ora penak, sing gara ya ombo ya kowe kuwi no. Ya. Sing kebacut ki sampean lho Bu. Nek bengi wayah turu pakaiane malah tuwi tipis gawe rok cowekak. Iman kuat Bu, impron ki lho sing ora kuat. Gara cowongan. Gak direwangi cerongan yo ora uman nek.
Weh, kopi koyo yo jaran. Grrrr. Wong lanang kok kon mikir janganan. Ora masuk. Tinggal ae. Rumbul dalan luwak jumbal jumbul gawean. Ndok gemak kecemplung belik krasa penak bolak-balik. Yenek parian model ngono kuwi. Gila-gili kretek, gila-giline aku kreteke rokok. Oh, kae wong. Dan karepmu piye iki? Awakmu tadi. Lah kok nggawaret barang apa bar baca tiwa? Korbane lho wis bar. Korban matamu wi. Urusane dhewe lho piye? Sik tadi, aja nesu-nesu dhisik. Mantene kan yo jek digoleki to. Ngempet dilut masuk ra kuat. Bah. Kene selak ra betah lho. Yang komplek dhisik kan yo kenek tadi. Golek sing bodine sip, semok, mengkok-mengkok. Jos. Tangkep lho omong penak. Ya tadi. Hari tinggi boyo tinggi dhisik, mane kok ngori. Jane kena kulitku, jane kena kuluku, kok gak pedot gasku. Awas. Gak urus piye tadi, nek gasku pedot tenan. Diganteni ndak sepuro boyo kena. Kan masalah wedokan kan gampang tadi. Kan iso dituku. Raine duit sakit to apa? Kan yo kena gitu tuku tembre nyambe tadi. Lelaimu jajani. Golekne aku bojo. Arep nggih kai tempel nyambe iki. Mantene kan yo digoleki tadi. Nanti minggu ngarep calon kurung kamu. Aduh. Lho kok Mas, amel-amel kowe. Lho lek petentang karo dhuwit 50 kok luluh. Selamat. Dasku gak sida hotel. Panjen yo sarti gemblung.